Bırakın da diyoruz. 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 Sigra jumangkahi sagunging para wadyabala sagunging para nayakaning praja ingkang badhe tumuju wonten ing Kadipaten Grati kananipun Adipati Minak Subrata Bandaran Subali ngempalaken sagunging para prajurit para nayakaning praja sedaya samya kempal asok kaprajuritan minggah wonten ing Pendhapi Agung Kadya Bapang Pangaribawa. Sagung para prajurit ayo di
Pandher sagunging para nayakaning praja minggah wonten ing padyaning sasana ngrantos rawuh ing sagunging para putri-putri kadya Puspanjali Pangaribawa. Kinarya sumembah sungkem sak isining arat indah dining busana hangimbawi gandes lewas solah bawane lamun to cinandra ical sipating jalma sawantah panyayah betari sawarga loka ingkang temurut sagunging para putri ingkang nengga pangudas maraning driya dangu saya cetha saya caket saya ngalila pranyata punika candraning sagunging para putri Nenggorawuhing Sang Hadipati Minak Subrata Bandaran Subali Kadya Mulating Tahana monggo kamar yo monggo Kang Mas Dipati ya yo
monggo Kang Mas Adipati. Buat si cantik kamu Manik Raja Dewaku Diajeng Jinggawati inggih kula kasinggihan dawuh Kang Mas. kabeh para putri kadipaten rati wis padha sowan to Diajeng. Panjenengan tulu sedaya para putri wonten ing Grati nderek sowan boten wonten ingkang godhangaken dhateng palenggalipun lho Kang Mas. Yen ngono dadekake senenge atining pun Kakang Diajeng. Jalaran pun Kakang wis kandha wola-wali. Kados pundi? Yen to Adipati Rati Minak Subrataya Bandaran Supali. Anake Paseban Agung ora tak keparangake ana para putri sing ora nderek seba Diajeng. Iki leres Kang Mas. Mbok menawi wonten putri menika mboten nderek sowan nggih ngapunten dalem, nanging ing dinten niki sedaya para putri sedaya nderek sowan Kang Mas. Kabeh kuwi mau mung krana saka gedhening kawicaksananing Diajeng Jinggawati. Iki Ane momong para putri ora tida-tida. Kabeh para putri padha setya marang dawuhmu Diajeng. iki leres sedaya menika setya tuhu kalian tresna dhateng kula Kang Mas. Diajeng Jinggawati Kula dawuh
dawuh. Pun Kakang mung kepengin pirsa Diajeng ngenaning kon mung ngandhut kasyaning pangeran wis pirang sasi Diajeng. Menika sampun ngancik 8 sasi Kang Mas. Yen ngono sedhela maneh pun Kakang bakal ngemban putra ya Diajeng. Leres kirang tunggal sasi lho Kang Mas. Kabejan kamulyan tumiba marang Kang Masmu. Jalar wis mataun-taun konku bebrayan karo Diajeng Jinggawati sing tak enteni rina lan bengi mung putra. Jalaran ini Diajeng Kados pundi Kang? mangsa kuwala pun Kakang lengser saka kursi kadipaten pinangka gantine mung tumiba marang anak Diajeng. Mugi-mugi kemawon Kang Mas. Kula kalian panjenengan diparingi yuswa, diparingi sehat, mboten wonten alangan setunggal punapa. Lek kados ngoten Kang Mas. Mula saka kuwi Diajeng Jinggawati ciptaning atining pun Kakang Diajeng Jinggawati lan kabeh para putri aja wales sumindhi ana ing ngarsaning Gusti. Mrih yuswanipun Kakang panjang umur Diajeng. Ki Kang Mas. Besok yen to kelakon Diajeng nglairake sipunang jabang bayi. Sing mbok kersake mijil apa Diajeng? Kula mijil kenapa mawon sepenting sehat Kang Mas. Beda karo pun Kakang Diajeng. Panjenengan kok benten to? Panjenengan nyuwun napa Kang Mas? Ciptaning atining pun Kakang mangsa kala Adipati Ngrati Minak Subrata ya Bandaran Supali. Sing tak kersake mijil kakung ben bagus kaya ramane Diajeng. Nggih mugi kemawon Gusti marang agung menika paring mijil kakung Kang Mas. Mentah regenging Kadipaten Ngrati yen to aku wis kelakon ngemban putra ya Diajeng. Iki Kang Mas. Kaya ngopo aluking kawula Kadipaten Ngrati yen to Minak Subrata kelakon duwe anak Diajeng. Sedaya para kawula wonten ing Grati Bayu. Jelas bunga to Kang Mas semringake santen. Nek kados ngoten to Kang Wah, Mas. ora kena tak gambarake rasaning seneng atining pun Kakang Diajeng. Mula saka kuwi Diajeng Iki Kang kabeh Mas. para putri aturna lungguh setata ya Diajeng. Mangestokaken dawuh. Regyanapati Wisapraja Kula dawuh katimbalan Kang Mas Adipati. kono-kono tak keparengake lungguh sing kepenak. Monggo iki. Manik Raja Dewaku Regyanapati Wisapraja Kula dawuh dalem Kang Mas Adipati. sawising sira lungguh setata ingsun mung kepengin pirsa kaya ngapa kemajuaning aning Kadipaten Ngrati. Kang Mas Adipati, panjenengan boten susah kuatos sedaya para sagunging para prajurit ingkang wonten Ngrati. Sapunika sampun tergina terampil. Sapunika mboten wonten mancai dawuh panjenengan Kang Mas Adipati. Jagat Dewa Bathara Regyanapati Wisapraja Dawuh kula dalem Kang Mas Adipati.
sengkut nonggon umranata kabeh para prajurit Kadipaten Grati. Inggih. Mangsa kala ingsun butuhake prajurit aja pisan-pisan gawe gelo-glaning atine ingsun. Ngapunten dalem Kang Mas Adipati, yen to sagunging para prajurit wantun nyelandak celanditan kula ingkang tanggel jawat Kang Mas Adipati, Pancen kuwi sing tak karepake. inggih. Mangsa kala Kadipaten Grati ana dredhah, sira kabeh kudu bisa ngentasi karya. Mula saka kuwi Kasihan. Wisa Praja kasugenganing Kadipaten Grati mangsa bodho marang sira. Kang Mas Adipati sesembahanipun sesembahan kula. Yen to sagunging para prajurit wonten ingkang mancahi dawuh panjenengan dalem, kula cokok jonggonipun. Pranggih ngoten Kang Mas Adipati. Pancen Kadipaten Grati mawa tatanan. Leres Kamangka ngarep ingsun wis kaweca. Sapa sing mancahi dawuh ratu bakal nampa pidana. Mula saka kuwi sarining kebak soaning para prajurit kasihan sawetara sira Tatrilungguh sing kepenak mangestaken dawuh Kang Mas uga Adipati. marang sira Dirgayuda. Nggih, dawuh kula katimbalan. Sira pinangka sapu kawating Kadipaten Grati. Kabeh pawartane nggonmu mranata kabeh para prajurit. Anggenipun nata para prajurit sedaya sakmenika sampun siap satata, Kang Mas. Mula saka kuwi sengkutna aja tida-tida nggonmu mranata kabeh para prajurit. Nggih, ampun sakuwata. Lungguh sing setata. Ngestaken dawuh. Uga marang sira Dirgayuda. Kados pundi? Sira tak keparengake matur nggonmu nindakake kewajiban. Aduh, anggen kula sabiyantu kelingan asta kula. Sedaya mboten wonten ingkang ucul panjenengan dalem. Wisa Praja Dirgayuda, yen to aku ngrungokake tembungmu kok ora cetha. Biasane ora kaya ngono kuwi. Grogi sinau. Tutuk sinau. Inuwun. Lah iya, kula kapunten. Gogri kula. Oh iya. G O Gogri. Ambulane yen to wajiban kula sinau. Sinuwun. mulane yen to kekandhan ki ditata dhisik. Sampun. Ben cetha nggonmu ngendikan. Ngapunten kula ngendika sampun tata nggih. Niki ngriseni. Aku griseni. Piye ngriseni apa? Rusui niki Sing dirusui apamu? tanggung jawab kula wau matur panjenengan niku. Kowe duwe tanggung jawab Lho apa? nggih. Tanggung jawab kula nggih. Jagi ndi mau katenterman. Kadipaten Grati niku. Pancen Kadipaten Grati butuhake katentreman. Lho jenengan mboten was-watos. Kabeh kuwi mau Nggih. mung tak bodhoake marang sira. Nggih. Tunggu sing kepenak. Ngestaken dawuh. Lah kowe piye? Kowe mur Nggih, dawuh dalem kula. Agen kula jagi wonten ing paregolan sedaya menika wonten enten ingkang ngejakaken panjenengan dalem sinuwun. Diajeng jagal Jinggawati. Inggih kula dawuh Kang Mas.
Aku melu kami sosolen Diajeng. golek Yen ngrungokake tembunging para prajurit. gara-gara jurit kacep apa kecup iki mau. Sak menika nggih tembut grogi panjenengan sinuwun. Dados grogi. Iki sak umpama kowe duwe prajurit sing kaya ngono yen to kekandan ora gawe kuciwaning pun Kakang rasa-rasaning atimu piye Diajeng? Boten dados boyo pangopo Kang Mas. Menika ngestokake yen to prajurit wonten ing grati menika sampun pasis prigel nindakake bab wajib Kang Mas. Nggih. Alon-alon sinau penting kelakon. Ayo kudune ngono. Lagi to. Dadi prajurit ki aja sok males ya Diajeng. Lagi. Sepenting semangat lagi to. Oh iya to. Panjenengan pun kuatos yen atur kula kumbi. Kula sagah dipun pocok jangga kula sinuwun. Percaya apa Lagi. Lah kowe piye? Sepundi? Oh tase. Edi. Dawuh kula katimbalan Kang Mas. Kapiye nggonmu jaga tapel wates Kadipaten Grati? Anggen kula jagi wonten ing tapel wates sakmenika mboten mujukaken asma panjenengan dalem. Mongso kala ana pawungan sing bakal mlebu ning Kadipaten Grati kapiye? Panjenengan mboten sah kuatos. Yen sakmangke wonten pawongan saking negari Lintu badhe lumebet wonten ing Grati. Lah nggih to. Ingkang boten wonten tapasta saking panjenengan boten kula keparengaken lumebet wonten mriki. Nek ngoten to Sindur. Yen to aku nitik tembungmu nggonmu makarya ning Kadipaten Grati wis wasis. Nggih. Banjur ganjaran apa sing pantes tak paringake marang sira? Mboten kula mboten purun ganjaran mboten usah. Piye to kowe iki? Kula teng mriki sing penting urip mulya. Oh ngono. Yo, Aja ngono kok bisi-bisi aku njaluk garwa ngono. Mboten. yo. Ingsun mung bisa nilake gong panuwun marang sira. Ingsun bisa yakinake yen to Kadipaten Grati ana prajurit 5 cacahe sing kapriglaning kaya kowe. Konku jumeneng adipati ning Kadipaten Grati bakal langgeng saklawase. Sawetara sira tak keparengake lungguh sing kepenak. Estaken dawuh. Diajeng garwaning pun Kakang Diajeng Jinggawati. Inggih kula dawuh Kang Mas kados pundi? Diajeng pinangka tepa tuladaning kabeh para putri Kadipaten Grati. Daya pun Kakang mung kepengin pirsa nggon umranata kabeh para putri Diajeng. Sedaya para kadang putri sampun wasis prigelan perginas Kang Mas. Kula dados garwa panjenengan sigarane nyawa. Menika dados tuladaning para putri. Panjenengan nyuwun napa kemawon utawi kula sedaya nggih sampun nyepak nyemawis Kang Mas. Diajeng Jinggawati. Kula dawuh Welinging pun Kakang sajroning sira ngandhut kasaning pangeran. Ciptaning atine Kakang sira kudu bisa ngemong salira. Mongso kala diajeng nindakake kewajiban sing abot sira kudu paring dawuh marang adi-adimu Diajeng. panjenengan ampun kuatos Kang Mas. Sedaya para kadang putri menika sampun samadya dhateng kula. Ngono ya Diajeng. Iki panjenengan nyuwun napa kemawon menika kersane kadang kula putri menika ingkang samadya dhateng panjenengan Kang Mas. Yen ngono selak ora sranta kepingin pun Kakang pirsa
ngenani adi-adimu nggone nindakake kewajiban Diajeng. Iki sumangga panjenengan purba piyambak Kang. Diajeng Jinggosari. Dawa katimbalan kula. Apa ya jumbo sing diaturake marang Kang Mbokmu Jinggowati? Panci leres napa piature Kang Mbok kula Kang Mas? Boten badhe kendhat angin kula mimpin para muda lan mudi ingkang supados nyincingaken lengen busana ingkang sabela dhateng bumi pertiwi Kang Mas. Jebuling sira wis wasis ya Diajeng. Nggih kok Kang. Banjur kapi pawartani budaya sing mapan ning Kadipaten Grati Diajeng. Para putri menika sedaya sampun prigel kok Kang Mas. Yen ngono Diajeng, kabeh para putri aturana jengkar. Swasana ning Kadipaten Grati ben ora katon nglangun. Ramekno nganggo swaraning para putri Diajeng. Nggih Kang Mas. Ayo ayo Di. Yo yo. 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 Minangkani pamundutan Kibote Krisna Buana nyuwun sirna Kang Mbok. Jeru. Sirna Kang, heeh. Baiko. Ana tak omong ya sesuk tumbas. Baiko. Nyanyi dhewe kok. Raffi set inside. Niki mau ya lek pamundutan Diajeng. Napa Kang Mbok? Ana Re Krisna Buana nyuwun ison lamaran. Disawer pira sampean? Sulinge Krisna Buana nyuwun praora. Prarara. Rare iki nyawer to, Rek? Heeh, nyawer to. Danu. Oh Meka sesuk ya Meka. Si cantik audio lagi. Son Jager Banyuwangi.
si cantiknya Banyuwangi. Janger. Soalnya janger loh Mas. Son Janger. Eko. Tumbas kan. Krisna Buana. Seumpama Mas. Sugeng rawuh Mas Wahib. Sugeng rawuh Mas Monyeng. Mbak Vera. Mas Sugeng. Wonge ning ngarep kok Wahing to. Wahib wong. Monggo Tarik kok, ayo kok. Aduh, Kang Eko langsung nge-like mbok lagokne Sintru. Sirna. Kalem to Kang. Krisna Buana. Ada si cantiknya Banyuwangi. Abelia Desta. Ayo dok. Nama sih. Krisna Buana. Spek pemuda.
Prabroro. Ayo. Aku ra melok. Fans club Pak To Gundul. Krisna Buana, si cantik Audia. Semangat Mas Dedi. Minangkani pamunutan. Wis keliat suwene podo-podo ngendet lanjut jopone Mas yo akeh kudu angrintuni lihat sapyan uli eson lakoni muriko nong ati angkaton sempurna tapi sing padha parang nganggiso bayangno nyoto parang nang ganteki ati nono uliye janji yang wis dipundheli
Toto kabeh. Mas. Kados pundi yen to panjenengan dulu para kadang putri menika sampun paring pasugatan jampinipun saya lek sampun prigelan wasis Kang Mas. Diajeng Jinggawati. Inggih kula dawuh. Yen ngono suasana ning Kadipaten Grati katon regeng diajeng. Langki milo panjenengan ampun repot-repot ngundang tledek lentu cekap pro kadangipun Kang Mas. Apa gunaning ledek saka pamancat? Langki. Lho, rame-rame njaba kae ana apa diajeng? Iki Kang Mas. Iki kula dawuh Kang. Ngerti sing rawuh. Piantun luhur saka ing Praja Majapahit. Leres Kang Mas. Kakang Maudara diajeng. Leres ngene-ngene nggih sanget. Ugi janur gunung nggih iki lho Kang Mas. Kakang Maudara. Monggo kula aturi lenggah prayogi Kakang. Kakang Patih Maudara. Nggih kula dawuh katimbalan dalem. Kula namung saged nilake gung panuwun dhateng Kakang Patih Maudara. Jalaran Kakang Patih Maudara kersa rawuh wonten ing Kadipaten Grati. Nggih. Kula menika kersa rawuh wonten ing Kadipaten Grati. Lajeng kados pundi pawartanipun wonten ing Praja Majapahit Kakang? Nggih ngenani wonten ing Kraton Majapahit menika nggih hayam lan hayam tentrem kemawon. Boten wonten rubedaning menapa ning kados pundi katentremanipun wonten ing Kadipaten Grati menika Gusti Adipati. Kakang Maudara. Nggih kula dawuh. Antuk pangestuning keluarga Praja Majapahit. Nggih. Kadipaten Grati tansah majeng tinimbang warsa ingkang sampun kalampahan Kakang. Menika wonten kemajuan nggih. Nggih. Wah, gumebyaripun. Ning ngapunten Kakang. Nggih. Panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Grati.
menika namung tindak ngelengaken menapa wonten kawigatosan. Sejatosipun wonten kawigatosan. Wigatosanipun nggih. Ingkang angka sepindhah kula menika kepengin nyumurupi kados pundita kasugenganipun panjenengan. Panjenengan sampun pirsa kiambak kula tasih meleger lenggah wonten ing Kadipaten Grati Kakang. Nggih, matur nembah nuwun. Ing kaendahan sampun endah. Ning nuwun sewu lho niki. Kula badhe matur dumateng panjenengan dalem. Kula menika kautus nggih senuwun Sinuwun Prabu Damartunjung. Nggih menika sepindhah ngaturaken sembah sungkem dumateng panjenengan dalem. Oh ngaten nggih. Dawah sesami-sami. Ingkang angka kalih kula menika dipun utus nyumerapi utawi milik pirsa dumateng panjenengan. Sampun pinten-pinten pisanan agung panjenengan menika kok boten kersa rawuh wonten ing paseban agung. Dados perkawis menika to panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Grati. Nggih. Kakang Maudara, nggih kados pundi? Pancen boten kula silaki. Lajeng pancen kula dadaki. Utawi sampun wonten pitung kalenggan. Leres. Kula boten asok gulu bekti glondong pengarem-arem wonten ngarsanipun Sang Prabu Brawijaya. Lajeng kersa panjenengan menika kados pundi? Jalaran kula boten sowan wonten ing Praja Majapahit menika mawa dasar. Dasaripun? Dasaripun Sang Prabu Brawijaya sampun damel gelo, damel kuciwa kula. Lah kok saged kados ngaten menika kuciwa kang papan wonten pundi? Menapa panjenengan boten kemutan utawi sampun wonten 17 taun laminipun panjenengan sampun pirsa sinten tiyang sepah kula. Tiyang sepah kula menika Haryo Damar. Kamangka Haryo Damar menika dipun pejahi kalian Punggawa Praja Majapahit ingkang sesilih Haryo Sutikna. Menapa klentu yen to kula menika sabela kalian tiyang sepah. Oh kados ngaten. Nggih. Kula nggih kemutan rikala ing semanten yen to Rama Peja menika kapijaya dumat kalian Haryo Sutikna gitu. Niku rumuhun nalika Rama Peja menika dados patih wonten ing Majapahit. Nggih. Ning menika sabila kalian negari gitu. Dados yen to menika palastra wonten ing papan perengan menika sampun boten enten kuciwanipun. Kakang Maudara, nggih. Tiyang sepah kula menika punggawa wonten ing Praja Majapahit. Leres. Ning kedahipun Sang Prabu Bramartunjung menika maringi pengadilan. Kok malah ngayomi tiyang lepat menika dos pundi? Dados jejeg adil niku nggih amrat, gitu. Dados saged nimbang pundi ingkang salah, pundi ingkang leres. Ngaten. Menika miturut pemanggih panjenengan. Ning miturut pemanggih kula menika sampun benten. Pancen kula saged jumeneng nata wonten ing Kadipaten Grati
antuk kawicaksananipun Sang Prabu Bramartunjing. Lah, kula ngertos. Lah panjenengan Kula diparingi kalunggan wonten ing Kadipaten Grati. Kula supados boten ucik-ucik bab perkawis kalampan ingkang sampun dumadi. Sampun Kakang Maudara. Panjenengan pun tumut cawe-cawe bab perkawis menika. Kula kok mboten cawe-cawe niku mboten, Cita. Kok panjenengan menika nggih dipun penggalih kemawon. Awit panjenengan menika lenggah wonten ing kursi gading menika nggih palilahipun Gusti kula nggih menika Gusti Bramartunjing. Sampun ampun dipun lajengaken. Yen to kula gagas kula wiwir menika panjenengan ingkang lepat kenging menapa panjenengan tiyang sepat dipun utus kalian Bramartunjing kok kersa. Nggih. Lah wonten menika pelah-pelahanipun senajan to kula sepah umur kula ning pangkat kula sak kandhape Bramartunjing. Gitu, dados kula menika dados utusanipun. Oh, dados panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Grati menika kapurih nyuwanaken kula wonten ing Praja Majapahit. Tanggih lamun Kakang Patih Minawuncar. Kok tanggih lamun kados pundi? Kula saged sowan wonten ing Praja Majapahit wonten pepuntananipun. Pepuntananipun menawi to panjenengan saged langkai bangkeni prajurit Grati kula kedah sowan wonten ing Praja Majapahit. Dados sithik kathahipun panjenengan menika badhe mbalela ngaten. Jebulipun panjenengan menika sampun tanggap ing sasmita. Ngaten kemawon. Panjenengan kula aturi kondur wonten ing Praja Majapahit. Kajenengan kula menika panjenengan aturaken kalian Sang Prabu Bramartunjing menawi to Minasubrata Bandaran Subali ora sudi damah lamane Sang Prabu Bramartunjing kedahipun Bramartunjing nyembah lamane Minasubrata ya Bandaran Subali. Kados ngaten kersa panjenengan. Panjenengan menika kedah hemut rikala semanten yen to boten Gusti Bramartunjing panjenengan boten lenggah wonten ing kursi dadi dampar kencana. Lajeng sak menika panjenengan badhe mbalela. Awit kula menika sampun diparingi bab menawa dumateng Bramartunjing. Nggih menika kula kersa wangsul wonten ing Majapahit. Ning yen to sampun ngrangket dumateng panjenengan kula badhe pasrahaken. Oh, dados ngaten. Kakang Maudara menawi ngaten panjenengan rantos sak jawinipun rangka. Oh, panjenengan ngejak bendhek sirah dumateng kula nggih. Kenging menapa rantos wonten ing papan alun-alun. Bisa Praja kula dawuh katimbalan Mas Adipati Dirganata Dirgapati dukanen lakuning Kakang Patih Maudara. kasihan benjang punapa kula dumakah wonten ing alun-alun dina iki sagunging para prajurit siap jaga dumakah ana ing alun-alun. Diajeng Jinggawati. Inggih kula kasinggihan dawuh Kang. Diajeng Jinggawati ora tak keparengake cawe-cawe bab perkara iki. Perkarane wong lanang Diajeng. Nanging yen to kula dulu dening Paman Patih menika gadhadha jroning penggalih kula Kang Mas. Mugi kemawon panjenengan boten wonten alah tunggal punapa Kang Mas. Pancen kuwi sing tak karepake Diajeng. Diajeng Jinggawati. Kula kasinggihan. Yen ngono aku njaluk pamit aku arep maju perang Diajeng. Kang Mas.